Maring Hujatul Arifin Abul Khair Ahmad Kang Wastang putraning muslim bangsane dibas punika ingaranan Syekh Abdul Qadir ngalap ilmu thariqat sing riku lawan ilmu tata krama kalawan Syekh Abdul Qadir Jailan angalap firqa punika saking astane gurune ingkang kekasih Imam Qadi Abu Sa'id Mubarak majumi ing bangsanipun lan Syekh Abdul Qadir Jailan ing mangsa iku manangi jamaning para ulia ingkang alim-alim kabeh miwakang mawi karomalan kang saming ramang ripat sadaya ginoronan sampun ten ana ingkang kalintang mangkana Syekh Abdul Qadir linangkung saking sasama ing rewangi ngaji kabeh malah sagunging ulama kang sami ginoronan sadaya panasami kantun panguningane kang dapan Deni Rasya Abdul Qadir wonten kang guru sanunggal Imam Rafi wastane punika minangka sira ing sakeh ulama Imam Rafi kang sampun mantuk ingkar rahmatullah mangkana saking wong alim-alim kang ana ing praja Baghdad pada bicara kabeh miwakang para ulama angulari para yoga minangka gegentenipun gunam sampun para tisto tan ana ingkang prayogi minangka gegentenana Imam Rafi lungguhe mung Syekh Abdul Qadir Jailan linangkung ing sasama ning para aulia kang agung lungguh ing raja Baghdad mangkana Syekh Abdul Qadir uskinon anggen tenana ing salungguhe gurune ang lingging madrasah mangga sagung ing sodagar kang sugi-sugi samnya asung arata minangka perbean ing ambaciki madrasah agung kinaria pamurukane wong akeh mangka wis dadi sampurna wong ngaji akato madrasah sampun gumuro wong ngaji Quran lan kitab berkah Syekh Abdul Qadir amuruk wong saparaja
ing waktu punika nengge hijratun Nabi wincal pancatus kali dasa astawar salangkungipun mangka kang umur ing etang Deni Rasi Abdul Qadir nalika linggi ing Baghdad kalaning dados gegenten Imam Rafi kang lian Syekh Abdul Qadir Jailan masaiku ingkang umur seket layan sabta warasa akad tawang kang ngunjungi atekane ing madrasah ulama lana para soleh serta dadi panadaran agung ingkang karomah angke para ulia anjum ing Syekh Abdul Qadir Jailan kalawan Syekh Abdul Qadir Jailan ngalap mazhab Imam Hambali wastane kang sinungaken dening Allah wonten dening karomah ing Syekh Abdul Qadir masyhur ten kongang yen cinandeka lawan datana kongang mali caritane dawakena Syekh Muhyiddin karomate lan sampun kalok ingrat masyuring dura paraja ing dalam kitab kasebut daten kena ukurang lawan malih amadangi leuwih becik aulia kang tinada sapaate lan muga-muga nyapatanana kalawan lalambaraning Allah Allah kang maha luhur ingkang amur baing alam hikayat ingkang karihin angucap siji ulama Imam Abdullah wastane kaputra dening Sulaiman Hasimiyu ingkang bangsa anata isun angrungu saking sing Fatimah kang ibu si Abdul Qadir nalika zahir kang putra mangka Fatimah wuse ana ing sawiji mangsa anak isun tenarasa ana saping susun isun arahing tanggal Ramadan angin ten ana ningali nyataning tanggaling Ramadan mangka ujare wong akeh sagunging wong desa Jailan kaparahen tingkah kita apua sama pandurung anon tanggal ing sasangka Fatimah amus aris maring kaum sadaya
yen patutan sira kabeh mongko isun karya tanda sadina iki ora resanu suana kisun Muhyiddin karena apa nyatani sun dinaiki tanggaling bulan Ramadan pan isun taklid bahe dening si anak manira asemuning apuasa kaum sadaya amus kaula anut kewala saharju kaum jailani sami taklid sadaya ing Muhyiddin tingkahe risampun ramangkana akeh wong lian desa manjinging jaelan tutur yen dinaiki puasa dening asami aningali tanggaling bulan Ramadan angin wong jalan kabeh kapetangan ing sasangka iku tanda karomah ingan Syekh Abdul Qadir Waru tanggaling bulan Ramadan para nenek masih alitur masih kundang sesepan tanah kena wangan tingali wonten dening nalika Syekh Abdul Qadir Jailan nalika bobot kang ibu kang umur sawidak warasa wallahu alam bisawab. Itulah tadi terusan dari part 1 Pupu Asmarandana pada pembacaan riwayat Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani atau manaqib dalam bahasa Jawa. Mudah-mudahan video ini bermanfaat bagi kita yang sedang belajar pemula. Bagi yang sudah tahu mungkin sekedar silaturahmi saja, tapi bagi yang lagi belajar ini mungkin bisa dimanfaatkan untuk belajar kita di rumah. Mudah-mudahan kita bertemu lagi pada sesi selanjutnya, yaitu pada Pupuh Sinom. Terus dukung kami di channel Bakakak Channel ya. Jangan lupa subscribe, terus like, komen, dan bagikan. Mudah-mudahan kita semua yang sudah menonton video ini selalu diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan kita selalu diberikan syafaat oleh Rasulullah SAW, dan mudah-mudahan kita nantinya diaku sebagai muridnya Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani Qaddasallahu sirrul ajid. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios.